ane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki. Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njare anae. Sanyo kudu ditokno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere digetoki.
Pancen bocah matane suwek tenan kok. Tandang gawe pangke koyo dlogok njaran ae. Sanyo kuwi dicopno sampe mbledhos ora ngarah metu banyune. Wong sumbere dikethok.